Dayak, dayak, dayak. Ayo, oke. Oke, oke. Res, kono. Rasain, kono. Res. Bob. Difoto. Difoto yo kirim Abu Elvi yo. Kirim ke bojone. Majenggele menyat manik kandung kondori yang kandung kandung teoko mano mano peti metro onik pinggir kali konso metro onik kedang metro onik duur kedang onik duur kedang malah ngatek nih. Wajan. Wis yo ngono, mbok idak-idak ya wis kono. Menari siji ora gelem nyat to. Mbai siji lagi ngerokok. Padahal kendang ana loro. Nggih. Kok kok siji to klikase? Soale kendange miring kok. Aku iso miring iso jengking bareng. Oh, yo aku percaya nek karo sampean, wong sampean bocahke ora genah kok. Oh, gedhuwuran. Nggih. Yo. Majenggelek. Majenggelek menyat manik kandrung kontor yo kandrung manuke opo. Manuk-manuk par metro ning miting pari. Aja metro miting pari. Metro ana nggon sing MC. Nanggon sing MC. Loro kowe, loro munggah kabeh loro, loro, loro. Ora siji wae. Loro-loro munggah kabeh kowe. Apa niki benjane MC mang kadang ngoten niku nggih, bukan masalah tuwa kalih mboten. Wah. MC-ne bojone loro. Wah, jan. Wah. Tekan ngomah dikerah bojone. Ora iso wong bojoku ora nonton kok. Nggih. Ngene iki MC tapi ana videone. Oke, niki sedulur nggih. Napa? Niki sing isor. Lho kok suwe-suwe ora kuat e. Kok malah kedutan barang kula niki nggih niki. Waduh, waduh, waduh. Ya aja suwe-suwe no. Wis ngerti iki wong tua paling pisan kas. Wis men. Wong tua iki tansaya tua tansaya rasa. Heeh, maksude rasa mbet gawene ngene. Mbet gawene tanggung jawabe barang kuwi to. Nggih. Nggih niki, niki mengke ya daturke ya Mbah, niki wonten sesepuh ngersakaken gondang keli mengke bar niki nggih. Jawab beta, biasa wae Mbak Eli nek mirsani kula. Wah, cemburu napa pripun? Tenang mengke. Kuwi bae siji rokoke rung tek, berarti sedengane rokok entek. Isih kowe to? Ora bakale kon rokokku isih wutuh. Mas Oni, aku ya mohon maaf yang sebesar-besarnya dengan keterbatasan sing kaya ngene nggih. Wah. Alah, biasa wae kok sabaran pemerah mukanya nggih. Ayo. Aduh gak. Majenggelek. Mesake ngono lho, wis kecuki. Majenggelek hurung menyang. Wes ayo Mas Ibob. Mas Ano, kowe. Wah. Mak jenggelek sedilit maning metuk-metuk dipikin soan dipikin pari ojo metuk dipikin ngepari soone pakok bengani Wangke, gue depan rezeki ki arep boti ada ngono yo kadang nek urung rezeki ini yo tetep melompat. Ye, ye, wes, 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 wes. Ye, ye. Oh, jarum-jarum bar niki jarum Jawa, jarum majenggelek. Majenggelek menyat pindo. Kandori yo kandung, mandu e opo, mandu mandu tetap itu
on pikir tomo on somen sloning ditetowo metlo enang rito enagos rito hey dayak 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 ayo oke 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 wes kono rasain ngono wes bot difoto difoto yo kirim Bu Elvi yo kirimke bojone bubar bubar kowe bubar yo oke niki Pak Rinto nek bubaran ajeng dangdutan no. Oh ajeng dangdutan oke okay, oke okay, oke okay. Biasa niku nek cau geletak ngoten niku. Yo, kanggo nyingkat wektune niki majenggele menyat maning. Arep bateri yo bendo manu e opo? Manu manu puter men soan ning dhuwur pager. Ojo men slo ning dhuwur pager. Men slo ning yo ora geger. Wislah, no. Dewe ora diblencoki, no. Usah tabuhi. Ora usah ditabuhi. Nggih. Ngono tabuhi nggo cangkem, Kedi. Nggih. Ya ora pencoloki. Iki nek wis ditutuke, cau gledak. Ya urung. Urung. Ora usah lah. Nggih. Cenggale. Cenggale tangi yo tutuke cau gledak bareki terus godang keli jenggala tangi mane yes yo